Ada berapa? Gerak. Ayo. Klu suku-suku padha padha ela elo si Rama menyang Solo oleh payung muda mak cendit lolo-loba wong mati ora obat yen banget eni bocah yen urip golek duit suku-suku padha padha ela elo si Rama menyang Solo oleh payung muda mak cendit lolo-loba wong mati ora obat yen banget eni bocah yen urip golek duit yen waras golek dolan suku-suku padha padha ela elo si Rama menyang Solo oleh payung muda mak cendit lolo-loba mati ora obat yen banget eni bocah yen urip golek duit suku-suku padha padha ela elo si Rama menyang Solo oleh payung muda mak cendit yo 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 eni bocah yen urip golek duit yen waras golek beras Ayo pas mo. Aku melu ora wis tau ta. Kecir-kecir lagi lagunya, lagu lama yo mas yo dari Jakarta. Saya bernyanyi untuk menghibur semua, untuk menghibur hati yang luka. niki seni ko proses wa ingkang asma mitra muda ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sedeca iki rendang apa ketiga godhong jarak kok ombo-ombo wonten ing pementasan menika kita padha suka-suka dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun-turun ke hati lure-lure ulane sawa senajan cilik buntute dawa yen tong lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa yo celake sing ra bisa ngoceh pakonono telone gantung yen bapakne sing ora oleh anake wedok wis wani nembung iki seni ko proses wa ingkang asma mitra muda ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sedeca iki rendeng apa ketiga godhong jarak kok ombo-ombo
Semua. Semua siap gerak. Ada buka gerak. Tunjukkanlah kami sekalian, tunjukkanlah kami sekalian, memuji kami kepada Allah, Nabi Muhammad bersuruh Allah, dialah Nabi akhirnya. Sujudlah kami sekalian, sungguhlah kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan, Nabi Muhammad bersuruh Allah, riangnya Nabi akhiri zaman. Tunjukkanlah kami sekalian, tunjukkanlah kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan, Nabi Muhammad bersuruh Allah, dialah Nabi akhir zaman. Sungguhlah kami sekalian, sungguhlah kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan, Nabi Muhammad bersuruh Allah, riangnya Nabi akhiri zaman. Sungguhlah kami sekalian, sungguhlah kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan, Nabi Muhammad bersuruh Allah, dialah Nabi akhir zaman. Sungguhlah kami sekalian, sungguhlah kami sekalian, memuji kami kepada Allah, Nabi Muhammad bersuruh Allah, dialah Nabi akhir. Teruskan bacaan. Papa telangan mainku aja pada guyu, aja pada guyu, mainku main iki ora lucu. Agi sini sini, agi sini sini, muda kata untukmu ya hore. Musipo telangan mainku nganggo mondolan, kaya susure ibu, abang menger-menger, abang menger-menger, kaya raimu. Mlaku benceng, kaya embak buyutmu. Mlaku benceng, kaya embak buyutmu. Ha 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 hore, papa telangan mainku aja padha guyu, Aja pada guyu, yen main ki ora lucu. Angin sende-sende, mundake taun tomu. Ya ha hore, musipo telangan mainku nganggo mondolan, kaya susure ibu, abang menger-menger, kaya raimu. Mlaku benceng, kaya embak buyutmu. Mlaku benceng, kaya embak buyutmu. ya ha hore. Tanjuto deli tanah deli, tuan minta kerja tapi tak boleh bohong. Tak esek-esek, tak esek-esek. Tanjuto deli tanah deli, tuan minta kerja tapi tak boleh bohong. Tak esek-esek, tak esek-esek. Tanjuto deli tanah deli, tuan minta kerja tapi tak boleh bohong. Tak esek-esek, tak esek-esek. Ada apa depan? Gerak. Kacitalah hasbuna wal markom, wastangala wal
Semua siap, gerak. Hadam buka, gerak. Cadeban, gerak. Tegap, gerak. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di tanah baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di tanah baru. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica ada di kampung baru. Mana di mana kambing saya? Anak kambing saya ada di kampung baru. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kampung baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di kampung baru. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica ada di kampung baru. Yo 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 yo. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kampung baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di kampung baru. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica ada di kampung baru. Oh, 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 oh. Apa wis ora kelingan sumpah jadi momong marang aku, marang aku. Sinaksan lintang rembulan jare tresnangamu mong kanggo aku. Wis nganti telung ketika nanging slirang murah kirim warta. Barang saiki gine teko kowe lunga karo priya. Ora nyono ora kira kowe padha saling tulus
nanging ati wis kepaton gelap apa wis lintang rembulan jare tresnamu mung kanggo aku wis nganti Ya
ngluturke tresno ditambahno sejatine ora liya mung awake dhewe yen lutura witarane ora kaya yen lutura akane atine ora kaya mung sasire dhewe ora sebodo mas ora sempodo biyene saben dina wonten samatoke saben kepeto tembunge angrerepo janji duwe ora maido mongso gawe kelon ewa semono nganti bisa angluturke tresno ditambah diwas detawa larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe aku ra ngira kowe teka nglagar janji kaya wis kelangan rasa duweke kanca kok kelem lakoni nganti saiki kaya wis kelangan rasa duwe kanca kok kelangan lakoni ana jati kelakon aku iki wis kudu lelani aku
sombong